Troy Sisapor. Hey Troy, arep barang desa mobil. Oh, ono apa karo kowe, Katie? Wow, pecahane bangunan iki nyeprati kowe. Mesake banget. Kudu ono sing nulungi iki. Apa kowe bisa gawe mobil sing bisa nulung Troy? Mantep. Ayo temuni konco anyar kita. Hey Teddy. Ono bangunan ing desa mobil sing bakal ambruk lan ora aman kanggo para mobil ing desa mobil. Duwe ide? Mantap. Ayo dimulai. Sing endi sing kudu kita bangun? Apa kowe yakin karo iki? Piye yen sing iki? Mantap. Oke, Troy, ayo mulai. Ayo dintokake barang-barangnya dhisik. Apik, Troy. Iki keren penghancur. Ono apa, Troy? Apa ono sing kliwatan? Bener, butuh bal kanggo ngremokake. Lah, iki. Saiki wis pas. Hey, keren penghancur. Seneng banget bisa ketemu kowe. Sopo jenengmu? Den? Sugeng rawuh marang desa mobil. Troy? Den bisa gunakake bal kanggo ngrubuhake bangunan. Den, kita duwe misi. Apa kowe bisa nulung? Cepet, ora ana wektu maneh. Hai hey Katie, Troy wis bali karo konco anyar. Sapa nen si Den? Den, bangunan iki arep ambruk. Cipratane ngenai Katie lan sirai loro. Apa kuwi bisa nulung? Mantep, ayo mergawe. Oke Den, bandul. Mundur Katie. Wuuu, apik, Den. Saat ini kaselan kue bakal rampung. Ide sing apik, konco-konco. Oke, laiku. Saiki bangunan iki ora bakal nyelakani sopo-sopo ing desa mobil. Matur suwun pitulunge, Den. Dadah, Troy. Dadah, konco-konco. Troy, sisepor. Hei, kancaku, Troy. Arep lungo marang desa mobil?
Hei para bayi, apa kowe lagi golek barang? Kowe arep budal marang bulan? Koyoke Troy bisa nulung. Piye menurutmu Troy? Oke, ayo mulai. Hei, Teddy. Poro bayi kepengen belajar babakan bulan. Mantep. Ayo dimulai. Ono apa, Troy? Apa ono sing keliwatan? Pastine, kita butuh mesin. Ayo dipasang. Apik banget, Roy. Roketnya wis dadi. Hey, Roket. Seneng bisa ketemu kowe. Sopo jenengmu? Rocky. Sugeng rawuh marang desa mobil. Troy, Rocky bisa mabur marang luar angkasa. Rocky, kita dua misi. Apa kowe bisa nulung? Ayo budal. Hei para bayi, Troy wis bali karo kanca anyare. Iki Rocky. Rocky, para bayi kepengen belajar babakan bulan. Apa kowe bisa nulung? Ide sing mantep, Troy. Rocky, apa kowe bisa nancepake gendera desa mobil ing bulan? Wow, terus no pro bayi. Apik banget, Rocky. Ide sing mantep. Pro bayi bakal seneng. Ayo mulai. Ayo mulai saiki. Poro bayi, delen, apa sing digawa Rocky? Watu bulan.
hadiah sing apik, Rocky. Matur suwun marang pitulungmu, Rocky. Sugeng belajar para bayi. Dadah, Troy. Dadah, konco-konco. Matur suwun, Teddy. Sampai ketemu maneh.